Lha urung kenal modele piye omahe ndi, bocah karaktere piye kok aku seneng sampean. Aku ya seneng. Sampeyan gelem tak rabi? Gelem. Penak banget, malah bingung sampean, yakin bingung. Iki jelas bocah ora waras iki. Ora nikmat lek sampean kangelan. Sepeda motor numpak, dedek, madek, malah dibuaterke weng. Penasaran iki titenono sesuk tak cegat meneh. Bocah kali Jambe kan pantang menyerah. Sesuk liwat meneh dicegat, dedek, madek alun dilu. Apa gak kenal-kenal lereke wong. Oh, tambah penasaran kok. Akhirnya diselidiki bocah ndi iki. Lah kok cah kali Jambe RT 7. Akhirnya diselidiki, proses ora karuan kuwi kok. Selidiki lah kok pas bocah kuwi mlaku ambek bocah wedok. Sing dicedhiki kancane kuwi, "Mbak, sampean gini aku kok ketok mlaku karo cah iki." "Iya Mas, iki kancaku Mas." "Lah, aku njaluk nomor WA-ne, Mbak." Akhirnya dikei nomor WA-ne, langsung ngechat di WA. Lah kok diwaca tok ora dibales. Lah centang loro biru tapi ora dibales. Tambah penasaran. Di WA meneh orang bales, WA meneh orang bales. Akhirnya sing bocah lanang iki berusaha menyusun rangkaian kata-kata yang indah dan menyentuh kalbu. Begitu dikirim notek, bocah wedok iki maca langsung tersentuh atimu. Bales iki langsung godhong waru rupane abang. Jadi templek nono lambe kayak ting gitu. Yes. Sopo ngomong pengalaman. Nek kangelan ngono ku ana nikmate. Lah nek ora kangelan yo ora ana nikmate, babar pisan. Mulane sampean saiki dikongkon kangelan. Sampeyan dikongkon ibadah kon kangelan supaya benjang sampeyan ten akhirat ngrasakno kenikmatan sing sempurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki kok umpama sampeyan ki ning donya ora dikongkon ibadah, ora dikongkon kangelan, moro-moro ning akhirat dilebokne swarga, ora patek nikmat ngono kuwi. Lho ora paham to? Ngapunten ya iki ngajine pancene rondo tuwa ngajine. Soale wong ya tuwek-tuwek. Lha sampeyan nek ngaji meng dijak cengengesan, cetek-cetekan ora ana ilmune nggo apa nggih pengajian, tiwas bondo ora rupa. Guyon nggih, humor nggih, tapi kudu ana hikmahe, kudu ana ilmune. Itulah bedanya kita. Lah nek mung trimo cengengesan, ora enek hikmahe, ora enek ilmune, nggo apa to? Tiwas bondo ora rupa, mboten enten hikmahe. Mung sekedar cengengesan mboten enten ilmune nggo apa? Meng sekedar buru ramen-ramen, pengen rame gampang, omahe lurahmu obongen lah rame. Nek pengen ramen-ramen, opo ngaju komen golek ramene? Ilmune, hikmahe, paham? Nah, ngapunten. Lah lho kok umpama rungono to sayang. Soalnya ini rencananya Gusti Allah ini sampean kabeh karo dilebokne swarga. Amin. Dasar rencana. Niki umpama sampean kok ora usah nganggo kangelan, sampean ora usah dikongkon kangelan kok. Ora dikongkon kangelan ya. Kadang-kadang ya. Wis ora usah salat, ora usah poso, ora usah repot zikir, ora usah sedekah. Wis moro langsung dilebokne swarga. Mboten nikmat ten mriku. Kenikmatan itu saat ini sama dikongkon kangelan dhisik. Kayak wae wong-wong do jagung ning warung kae Pak, sampean moro masjid salat jamaah. Wayahe wong-wong awan do mangan ngombe, do wareg, do seger, sampean poso. Sampean rekoso, kaya ngene iki lho. Wayahe liyane ngopo iki tanggomu sing ora ngaji ngopo coba? Lho kae mlungker turu terus karo ngopo kae? Lho sampeyan duduk nglimpruk ning kene nganti bokongmu dekok kena gerugalan. Ana sing aliyane lungguh wis nganti ping 7, sing sila sing sembujung mereng iwo mereng nenten. Ana sing meting kring ngene. Lho nggih to? Iki jenengan niki dugi mriki mulai kapan pun? Jam pinten wong. Lho ya nggih to, kuwi kalian gak karuan rekosone kuwi. Lah kuwi supaya benjang jenengan ngrasakne kenikmatan sing sempurna.
Mulane saiki dikongkon kangelan dhisik. Allah saged mawon maringi sampeyan kenikmatan tanpa sampeyan usaha. Tapi engko sampeyan mboten saged sempurna kenikmatane. Nah mulane saiki sampeyan dikongkon rekoso dhisik. Sehingga ngapunten nikmat niku mboten kudu enak. Wong enak karo nikmat niku beda. Kadang-kadang rekoso tapi nikmat. Loro tapi nikmat. Paham sampeyan? Kula paringi contoh. Dijiwit sakit nopo sakit? Sakit. Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai, yo sakit tapi terasa nikmat. Sakitnya sakit tapi terasa nikmat karena yang nyubit orang yang dicintai. Contoh, kamu dicubit sama aku. Ya sakit, mesti sakit, tapi kamu ngerasa nikmat karena yang nyubit kan orang yang kamu cintai. Nganti siwale ora diobati kok malah diambake dibeset kok kenang-kenangan. Ketemu koncone dipamer-pamer kayak mbak gitu mbak dijiwit apa Hamza. Kula tangleti melek jenengan dugi mriki jam pinten? Jam 5. Ono sing jam 6. Oke, misalnya jam 6. Lah saniki lho wis meh jam 11. Berarti wis 5 jam jenengan ten mriki. Saya napa mboten? Orang ngandel aku nek ora saya. Nek ora kesel orang ngandel ngapusi. Ya kesel wong bokomu gringgingen ngono. Kesel wong geger kadang didongkeki ngene. Kesel. Tapi jenengan merasakan nikmat walaupun kesel. Kenapa? Karena bisa berjumpa sama idola. Lho ngono. Lho, kula jujur mawon kula lek ditangleti. Abah, niki mau nyaine lak ditanglet. Jenengan jadwale. Lho kula niki 2 bulan sehari pun mboten enten libur. Kecuali benjing tanggal 18 niku mergo rutinan ten pondok. Sedina mawon mboten enten libur. Biasanya tesih wonten libur, 1 bulan libur 2 hari, 3 hari tesih wonten. Niki mboten. Di kadang jadwal niku kados benjing ngeten niki. Kula benjing niku 4 jadwal. Pokoknya lek nginep mesti sedina 4. Pagi Wonosobo, siangnya ten Kebumen, malam jam pertama Kebumen, terakhir ten kene Banyumas. Lho ngoten niku terus geser meleh. Ngoten-ngoten sing tanglet. Saya napa mboten? Saya lek kula ngomong mboten saya ngapusi kula. Ya kesel, capek, kesel saya. Tapi kula seneng. Kula merasakan nikmat soalnya kula entuk. Kamu ki lek gak ngerti karepku aja disiki. Lo kalau capek bohong karo ngomong gak capek. Capek, mboten capek piye. Saya itu sering tidur di mobil. Kalau ditanya nginep di mana, Bah? Hotel Bandung, maksudnya Ban Gelondong. Saya sering tidur di mobil, capek. Ya memang itu demi anak-anak, demi pesantren, terutama untuk anak-anak yatim, anak-anak kami yang di pesantren ya. Alhamdulillah sekarang udah 2.500 lebih. Nanti tahun pelajaran baru berarti udah 3.000 lebih. Wong ketambahan 700-an. Wis tutup pendaftaran. Nah itu semuanya free, semuanya gratis. Nah demi mereka, saya kalau ditanya capek, kesel, capek, kurang istirahat. Iya, tapi saya senang, saya bahagia, saya merasakan nikmat. Soalnya aku ento dulur karo duit kuwi luwih penting. Kanca karo duit ya penting. Mulane wong kali Jambe iki pilihan apa-apa ya ngekeki milih calon sing ngekeki nganti direwangi gegeran karo sedulur ya gara-gara duit karo dulur penting, duit karo kanca penting. Para edan-edan sekalian, ya penting sedulur, penting kanca. Nek ora edan piye? Cobi sampean tak genah nih. Jajal pikir sing waras.
Saiki umpama duitmu akeh, wis akeh pol, akeh banget wis saking akeh ora kena dihitungi. Tapi sampean ora duwe kanca, sampean ora duwe sedulur, uripmu ijen. Arep ngopo sampean? Uripmu ning tengah ora-ora dadi ketua suku blekok. Duit akeh arep nggo apa? Ayo ngguruki awakmu iki kok. Ayo, ora duwe sedulur, ora duwe kanca. Ning sebalike, sampean ora duwe duit, sedulure akeh, kancane akeh. Oh, tenang sampean, kok susah akeh sing nulung. Repot akeh sing bantu mergo kancane akeh. Mulane kanca karo dhuwit kuwi luwih penting. Edan tenan kok. Asli edan tenan. Jajal tak baleni keterangane. Coba ayo dipikir nganggo pikiran sing jernih. Nganggo pikiran sing waras. Ya rumono to sayang. Nganggo pikiran sing waras ayo coba. Tak terangno rumone. Sampeyan ki duwite akeh banget wis saking akeh kae nganti wis pokoke mbuh pirang triliun wis. Tapi sampean ora duwe sedulur, ora duwe kanca, uripmu ijen. Arep nggo apa duitmu akeh? Arep ngopo? Duit akeh kena dienggo ngopo? Percuma duit akeh, wis ora ono kancane kok. Ayo, ora ono kancane, ora ono sedulure wong uripmu dhewean. Duitmu tok sing akeh, tapi sampean ora duwe sedulur, ora duwe kanca. Ayo, karo saiki bandingno, walaupun ra duwe duit, tapi sedulur akeh, kanca akeh. Lho repot kaya ngopo akeh sing nulung, susah kaya ngopo akeh sing bantu, nggih napa nggih? Mulane kanca karo duit kuwi luwih penting. Iki sing tak dep iki wong apa? Lho mau kok tak jelasne kok wis ngomong nggih. Lah saiki kok sing ngeyel. Astagfirullahaladzim. Aku kok tak terus neno kene katut edan tenan kok. Benar. Ya Allah. Repot musuh wong kali jambe ku repot. Wis diterangne dijelasne yo ngomong nggih lho padahal. Oke, nah ini maksud saya gini. Nikmat itu kadang-kadang sakit, kadang-kadang sulit, kadang-kadang repot, tapi nikmat. Si tongkas contohnya, ibu, sing ngomong dalem muga-muga barokah. Lo tak celok apik-apik loh, sampean gak gelem semau kemayu gitu. Ibu, nah ini aku seneng. Nono, aku tuh orangnya paling gak suka kalau dicuekin. Kamu tahu nggak? Aku kesini tuh demi siapa kalau nggak demi kamu? Jauh-jauh tak bilain kesini itu karena aku sayang sama kamu. Siapa ngomong kenter-kenter? Wes gini. Ibu maaf ibu, saya tanya hamil, orang hamil bahasa Inggrisnya gemeteng. Payah napa mboten niku? Sakit napa mboten? Sakit, hamil muda aja udah sakit, muntah-muntah gak metu apa-apane kae, muntah kering. Lha wong muntah iki lek iso bior metu iki lega. Lah nek ora metu kae Masya Allah. Wis ngidam kadang ngidame aneh-aneh wong wedok hamil iki. Aneh-aneh ngidame. Kaya rambutan njaluk jeruk, ora usum salak njaluk salak. Ambu duren munek-munek, ambu parfum minyak wangi mumet sirahe muntah, ambu kelek tambah seneng. Ambek senengane mambu WC. Aneh-aneh wong wedok nyidam. Tengah wengi kok nyidam pengen nyekel ndas. Ndase sepur pisan. Katanya putih gue terus ya. Kandungannya semakin besar. Soya abot kayak nek wis kandungannya gede kayak mlumah ampek, kayak mereng sesek, kayak mongkor remek. Ora